balape iki. Marlape iki. Iya, tak urip to. Oh, motor iki karepe dhewe. Mas Akbar setting Supra ya, Supra bapak. Debt kolektor. Iya. Jadi debt kolektor ya. Kancane mlayu ngetan ngulon wae. Kayak payung. Minggir. Hah? Minggir. Masih damai lencu wis ngantuk sawangane iki. Siapa ini ya? Siapa ini? Halo Pak Soleh. Seru sih, seru. Sorry.
gearnya